ότι σου σώνω. Βάζει και τέλει σε τουέ, τουέ. Σε τσιλί κρουόνο μαζί. Σουρανί λόγ, σουαρακού και ανέμπασί. Aja suwi-suwi separo selang bengi. Yo ganti ganti sing tengah mas. Sing nom-nom. Pengin ngrungokno. Setengah lagu wae mas.
Selak wengi. Selak wengi, ha, setengah. Di prank Mas. Di prank. Lah iki mang liwat. Mak ngono. Wes. Ya, wes. Dadi sing nom sitoke. Nah, rambut abang. Ah, oh, tenang. This is Sinar Music. Video The Song Official Sumber Sewu Support Berta Group and PT 7 Sinar Persada Kadir. Suwun Mas Bre. Terus piye?